tumut ngregengaken spesial kagem Mas Boni. ayo Kang Dul Kak Demul Mas Cak ngaya-ngaya jarene wong wis mangkat lunga dienteni ngaya-ngaya jarene wong wis teko kono ya murung samene wae matur suwun saweranipun Bapak urut Mas Kiarto Kiarto gak kan urut iki Andin Toys Mas Kiarto Rini kor maju ora Rin maju Rini yo kepisahan monggo Mas Nedi monggo Mas Reza Widodo Boloconge Indonesia Sapupuh Kangen Hati spesial buat bola cokek di mana aja. Kangen Hati. Bareng sampun pepanggilan nyatane
kucing. Nggih, siap. Aja Gablas ke si kucing Mas Rada. Danar Mas Lada. Danar Pak Dinarno. Mugi Rahayu monggo sing dereng mriki monggo Mugi Rahayu. Pak Mul monggo Pak Mul. Tak rewangi pasti. Monggo aduh tangisan mriki. Karepe lulo
sapa sing ora kedan Kenapa, Bos? tak rewangi pati kuning Pak Denarno Sugeng Rawo Pak Kembar elingo marang janjimu wong ayu nyedani rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani yo Pak Dibugel, matur nuwun sanget Pak Dibugel. Si. Mas Wardoyo iki. Nggih. Mas Warso 71 asik. Monggo. Hey. Waji. Mas Paino. Yen lewat
Kobak tulisan warna abang kasih sayang Bubuk gawe nyimpen wati Deso kan Bubuk gawe kobak cerita wayah wengi nganti gagat rena Mas Nolok segen rawuh. Anjir. Sugeng rawuh Mas No. Mas Nolok. Siap. Catatan sajroning ati dateng lutur saya ati aku kowe dadi karo marga lereng niku Bablas udan kangen Mas. Udan kangen. Yen lewat aku kelingan Bubuk kae biyen tak goleren Nek cagak kobak tulisan warna abang tondo isih awan Yayo yayo Bubuk kae nyimpen wati Makan saiki Bubuk kae kobak cerita wayah wengi nganti gagat rena Aku kowe dadi karo
wong ayu enggal bali kanggo nambani kangene ati nadyan sakedheping netra ati lega muga anto tangga ndak rene lho Mas sur ayo Mas rebut ndak rene sisan Hae. Si. nganti kegawa ing ngimpi kawan-kawan sliramu teko jroning ati dadi gelo tak goleki sliramu ora ana. Bareng isi jingkah jadi wis pirang taun lawase ana kene ngeten atu-atu gonku nunggu nganti putih kabeh rawatku ya alor ngidul mudyan kangen wong ayu enggal bali kanggo nambani kangene ati nadyan sakedheping netra ati lega muga anto ketoke sing di omahe gatel ketoke yo an krungu aku nyanyi iki ketoke kudu ngene-ngene ae nganti kegawa ing ngimpi kawan-kawan sliramu teko jroning ati dadi gelo tak enteni sliramu ora ana. Nimas apa ora kelingan nate janji ora bakal lali nanging sira citra janji ning nyatane gawe lara ati ya Dong
Mohon perhatian Bapak Ibu, mobil Mazda merah Wis, Mas, wis. dengan nomor polisi F1485 FNI, mobil Mazda merah dengan nomor polisi F1485 FNI mohon digeser. Rini kon maju, maju Rin. Rini Oh. maju, Rin. Rini maju Rin. Monggo Ki Bogel Adi Prayetno. Ayo. Yo, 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 yo. Monggo Mas. Awak ayu sing tak tresnani. Omong tak impi-impi. Aku ora bisa omong seliramu. Apa bocah ning ati. Latihan sepisan ketemu Tangi gede Dirasa tresnaku Rima wengi tansah Sok kapan berlimu Matur suwun Sliramu sing tak tresno garwane wong liya. Aku wis kepacut tresno nanging ati aku mbok gawe lara. Hae hae. Ya Allah, Mas, piye Mas? ya Allah. Pripun niki? Lanjut Mbak Dan. Ning apa sliramu lunga ninggal aku. Kaya tanpa dosa. Hatiku karena terus niku ngapura.
menapa niki? Wong ayu, Mbak. Wong ayu nggih. Lah sisan, Pak. Alhamdulillah. Matur suwun. Ning apa sliramu ninggal aku kanyonan Mas Wakit. Ayo. Tak sawang kae saka kadowan kagem nyamping tindak lan payungan sapa kae sajake nate tepungan atiku dadi apa ayu sawangan ragaku iki rina wangi mung tansah ngerindu ati wong ayu sikaren dadaku iki tresnoku amung Katon ning nitro
kencana pinemban dasare nego ageman pindho cengkir kadhekune wong ayu mesti kaneng aja agawe kuciwa tawane mong kayung yot tan kendhat ati mong ngalapot nanjake saweran mau geng salumprahe wong ngalamun tansah katon rasane katresnan
apa kowe ra kelingan monggo, main dicokek, dikoyak. Sambel gedut karo legat lenggut nyambi udut kedul kaya pedut patuk laras warnane kutut elo yen dikagas elo dewe-dewe moga-moga bisa awet salawas Sinden ayu sapa Mas Arso mripat bunder karo plera-plera takoni mesem guyu bareng kenal jenenge Bayati Ana cakap aku
mbah nuwun Mas Gondrong menika sampun kepareng katur Pak Lupi. Monggo Dek Yati. Mas Wangit. Wis pirang taun lawase ana kene ngenteni slirane ngantu-antu nggonku nunggu nganti tekan putih rambutku yo wong ayu enggal bali kanggo nempel kangen ning ati nadyan sakedepe netra ati lega muga antuk piye Mbak Yati? Hae Iki mboten nganggo Pak. hae ora to iki? Nderek landak mawon. Aja ditampa. Kowe engko tanggal 11 dipotong malah. Ya Rasita. Nganti kegawa ing ngimpi gawang-gawang sliramu wis teko jroning ati dadi gelo tak goleki sliramu ora ono Ayo yo. Mas Wiono juragane dunia snack maju Pak Dewin. Monggo nyawiji karo kata-kata tas. Sik sik. Ayo yo. cepet kok iya mong samono katresnanmu tan ono nyatane janji tresno nganti mati kowe tega medhot katresnanku
juragane dunia snack nyuwun lewung kalih napa? Ireng manis. Tanggung jawab Mas Wiono. Biyen mula aku lilo dikok lomot karo liya pamuji muga langgeng samiya ya Sasi internet yo. Dadi lewung atiku nalikane pisanan ketemu wong ayu dadi laku godho ati siang rinten dalu juragane puing yuk. Mas Wi. Sabtu padi taratun ring sliramun dadya ing sisihku mugi Gusti lillahi tresnaku bakal ginomo ngimpi
perhatiannya buat tamu dan sekalian. Mong jalaran perpisahan Dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang margo kelingan ireng manise. yen kelingan lelakonku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri grabyan ayu lahir lan batine nanging kuwas ora bisa urip bebarengan tetep tresno lahir batin Perhatian sekali lagi kepada pemilik kendaraan B1906 NDK, mohon untuk digeser. B1906 NOK. Ya, mohon untuk digeser. Terima kasih.